Kene bayangin nih. Tunggu kene. Berangkang dah. Oh. Berangkang. Kon berangkang wae lungguh to. Oke, berangkang ya, Pak. Kira-kira berobat yang pindu itu ya? Perubahannya apa ya perubahannya? Ya, alhamdulillah. Iki setruknya silang. Terus gabuh ta? Iya, ya Yufirnya tak takonnya disek. Muka-muka pengen telu waras. Ini ya percaya karena aku tuh kan. Eh, jenggu yang guyu. Gusti Allah. Iya, kini dia ini nengke ambruk ya. Kasih apa apa di sini. Allah yuk. Lagi uang tinggi. Tahu rene. Besi tak eh. Wong Lampung ngadoi nyabrang merak orak bakau ni bareng. Numpak pesawat atau numpak anu ya? Jadi numpak kapal kayak ngono. Halo pemirsa BMI TV dan pemirsa Kuwok TV official di mana saja berada. Iki Mbah Pri dadi pesulap blangkon. Oh. Oleh dilapor ke marang Gusti Allah gak popo. Lapor ke yo. Kayaknya pesulap blangkon gawe ini mejeti wong. Dilapor nih, yes. Lapor polisi, lapor ke dalam pesulap belakon, Pak polisi, lapor, lapor menjadi wong, ini tak laporannya, laporan diterima. Nah, jadi tiba meneh ya. Ada yang masih gak tiba, pas tegangan. Biasa tegangan, biasa betul tegangan. Kan itu nganjuk itu, Mbak. Ini Mbak Silana kan, ada orang puluh kilo yang itu deh. Anten lah. Jare pengen waras lo. Niki pesulap biru gitu, eh, kita mau tawan. Halo pemirsa, ini sudah dua kali dulu itu digendong, dibopong, melakukan raiso. Alhamdulillah kakinya sudah sembuh. Ya bengkak yuk ya gaya. Yang kiri ini bengkak. Sekarang ya, juga bengkak lah. Normal jarak tangane kayak wong Lampung nek cita apa yo kene yo nggo kene lho yo wong Lampung ngene lho gagal tak syuting wo dimeni lho kene iki gara-gara anu TikTok mbok YouTube lho wong-wong terpesona jare pengen waras saiki saya tahu gurung lho. Iya, Mbak. Mbak. Wedi syuting. Ya, syuting ya. Ini. Kan lu mau kemana? Pokok jadi syuting, aku lo mambu kok ini, wes. Enak apa bang Lampung ini? Enak apa? Ada cerita apa? Ya? Eh, Madiun ini yon, ini tuh, ini we, anak bang ayu-ayu, abang bingung ini. Nemen wong Lampung gak ayu-ayu ya. Ana apa sih itu? Ini pun jamu optima tapi terus kakak adik ini. Nah, Sita Ewi. Ahli. Ya kundi anak. Nang diumbar tinggal ngopi karo mancing karo wis. Anak kula 22 tak tinggali mancing jek akeh gembrindu tak tinggali mancing. Tak tinggal kata tak demi kok iso anak. Anak titipan Tuhan. Dan ning Lampung mosok genek wong sing kaya aku sing lucu-lucu piye genek? Aku pemain drama yuk. Enek ning YouTube enek Jejak Alam Gaib.
ampa-ampa yang Jenggala Pura karo Semar Gugat iki sing enak film-film. Kok lek ana ya. Aku pemain drama, iki kula dukun ya. Dukun apa dukun ngawur kan ya. Percaya monggo ora percaya ora masalah. Lemes. Kemudian di masalah apa? Weh, istri apa yang lain lain hatinya? Heh. Bujumu apa? Awakmu. Di ini jane akeh cewek wayo yang lumpuh gak payu rabi. Wis memeti pengen ngendok. Tes. Ayo. Sakit demian yo sing loro sing ndi? Kene ta? Nggih. Salang iki. Iki mbok jak rene apa karepe dhewe yo iki? Kaya gelem. Monggo aku moh. Lapa ngene dukun iki apa nek ngarani dia? Sapa wong marani dukun iku dosane 40 taun, 40 dina lah. Pas ibadah pertama gak ditompo. Ini dokter ya, dokter kandungan ya. Aku lah bintang sinetron, bintang film-film kula ji enek. Dikira aku anu buat tenanan aku bintang film, pemain drama aku. Yo pemain sulap barang sulap blangkon. Lan gitu kudu cicit kesemutu ya. Mas aku iki tak siapke dhuwit dhisik ngono didum gak ono bisa metu dhuwite. Paras tes. Tes. Sing dipijeti karo sing mijeti padha kesele. Menggeh. Aku lho tuwek-wek-wek aku. Cuma wajah tak nom. Malah selawe lah ora apa-apa, saket ora apa-apa aman. Lumu umurku nek ning nggone KTP ya paling 54 paling po. Asline aku wis tuwek-wek-wek. Semar Dodono ya tak celuk ele. Wis sendi kok dawuh yang aku yangi. Pemain drama kudu iso nggawe ngono-ngono ya. Asli. Anoman musuh aku yang hormat ora karo. Emang tak kok ngono rumah nek ora ya ora. Iku njenengan lanang wedok wae. Kembar apa piye? Dia ya. Ayo yuk diangkat yuk. Kira sana. Kira sana. Kira, ini lah. Lebokna diangkat. Kira yuk apa yuk? Nek. Bentar. Kira sana yuk. Kira sana. Nah. Nah. Bisa apa? Hop. Simpat. Ayo nah yuk. Lemas timbat. Lemas deh, wis gak lara ta. Bokno. Ayo diangkat ndak? Nah, kalem-kalem. Bisa. Oke. Okay.
Yes, keep finishing. Tes. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum marisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illallah 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illallah 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illallah 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Karena hus dat hus ayo tenggok nih angkat nah angkat ditarik unglon tarik on nah tak warai jalan nah tarik on. Nah, tarik mengulang, giat no. Nah, terus giat no, yuk, gak apa-apa ikan tu. Nah, oh, nah, siapa? Pertama loro, pertama suwe-suwe gak loro. Kurang 5 menit. Ayo, tarik rono. Nah. Enggak. Diubung bener gak apa yuk? Nah. Langsung waras ta? Langsung waras dan badang wis lapo. Lorok dipelihara. Kalau bisa dipermudah lapo dipersulit ya. Saya gegere tak tatane. Hup. Tenang ayo tenang. Nah, wis. Ngene iki dukure ya mulak mumet nek kelaran piye, ya padha mumet. Aduh, ora piye padha wae. Tahun iki Mas jenenge iki. Iki patah. Oh. Agak sudah mentah. Turunan tadi ya. Turunan tabrakan. Nggih, kaget nggih. Turunan tabrakan awakmu iki. Kelas sampah iki. Ayo cekel neh. Tarik munggah. Digeser ngulon. Wani ngono. Ayo. Ya waras saiki jare. Penyakit ini dimeniti, pokoknya di lukas waras ini. Nek dombone pil jek nunggu reaksi ini mah ya sok. Kadang-kadang wae kadang-kadang yo ora. Tes. Tes. Cut. Nah, ayo yuk. Nah, dungano yuk. Tarik. Nah. Iya rasanya yuk. Sudah Pak Durung? Sudah akeh ta? Lho, sudah akeh yuk. Tambah biaya gitu. 50 juta iki dhekmu. Nah, lan ndang diamuk ngono dhuwit pundi? Nah. Nah. Cek ya, saiki finishing kurang 10 menit. Oke. Lemes yuk. Lemes yuk. Klek. Klek. Salah. Ya. Tinggal naik. Tunggu.
bisa ta. Ngono nambah ndang bandang wis. Ya iki bener semerap nang ajak. Ya kan tunggu. Ya sakit tak engkok-engkok. Tani ning kono, tani ning kono. Ayo. Nah. Iki lho ben sing ngadek dhewe ya. Ngadek dhewe iki kok. Halo pemirsa, iki pesulap blangkon nggih wis sulapan. Iki wong iki wis gak karo-karuan lorone Kang ya. Wis bopong wis iso mlaku lumayan. Iki tangane sing sembah-sembah napa meneh. Apa iso enek dungune? Bismillahirrahmanirrahim sing sempal-sempal utuh meneh. Sing remuk-remuk ya normal meneh. Japane bismillahirrahmanirrahim waras. Ces. Waras. Ces. Ces tak sabdo jati, Pak. Bu sapa jenenge? Rojina. Rojina waras. Rojina waras. Njak dilaporke Gusti Allah. Kuwi nek pesulap blangkon kok ana bismillah waras. Dasar hukumnya apa enak, enak dasar hukumnya. Jangan. Ayo nang ayo. Lek sedot. Tanah hus. Jot. Digerak-gerak tangan ini, ini. Nah, kita. Bisa tahu. Siap naik. Yes. Nah, saya bisa tahu. Emang di dimak rak nek. Wah, jenggong kok apa ya? Biar rasanya yuk. Enteng. Lemas. Yo. Spasi. Sup. Disekel tangan disekel. Dugano mendhuwur. Terus. Nah, dono nih. Kalem-kalem juga no. Oke, nah juga no. Juga no. Terus munggah terus. Yusira. Nah. Gara-gara nahil. Yo silakan ya, Pak. Ya, yo silakan. Plek. Nah. Kencengnya. Iki ning gurine sirah. Wes dingkok-ngkok dhewe. Nah, iso ta, Le. Ulan. Ngetan. Dilatih berdiri seminggu insya Allah sembuh total. Saiki belajar lungguh dhewe. Lungguh dhewe ora di kongkon, ora di bantu wong. Lungguh dhewe iki carane iki. Iya. Pian penting nunggu apa ngadek dhewe. Iya. Sarane piye carane? Iya. Hmm.
Ini kan dibopeng, ya saya bisa ngadik diwi. Jajap ya. Tenang ya kan, coba bimbing kan, dan latihan diwi kan. Siapa? Saya melaku diwi yuk, kalem-kalem yuk. Teman-teman gak mau melaku-melaku. Gak bisa melaku tak? Saya akan melaku sih, bantar yuk. Bisa, bisa. Iya, aku stroke yang baru saya rasa. Ya, itu bapak, Rene yuk. Gerak-gerak nih. Melaku sih, bantar gak apa-apa yuk, San. Ya, saya melaku. Di bawah no tangannya gerak-gerak no. Yang kacang dulu. Gue nggak seminggu kan. Masih sata, lo masih sata. Masih show. Oke, nanti diteruskan di rumah. Halo pemirsa BMI TV dan pemirsa Kuok TV official di mana saja berada. Alhamdulillah banyak perlu bahan. Sing ubah sing bareksa tak dungani mulak aja aku mursalu min anfusikum azizun alaihi ma antum marisun alaikum fil mukminina raufur rahim fa in tamalau fakul kasbi Allahu la ilaha illa huwa alai tawakkatu wa rabbul asil. Matur nuwun pemirsa, kita sampai pada episode berikutnya. Episode berikutnya wis ngenteni iki. Mbuh masalah apa tak takone sitok-sitok. Thank you so much. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.